Wayahe sarapan, guys. Tak cuci tangan dulu. Sarapan yuk. Alah, untuk kuwi ya Allah Gusti. Sak meneh kae ya Allah. Suwegere, guys. Menune dhisik iki pagi hari ini oseng apa kates ndik tak puanasi neh, guys. Soale sing mamaku karo Pak Sutok gak ngentekno. Tak kek ning kulkas, terus iki sambel tiong. Wayahe nampilno sing jadul-jadul ngene iki yo, guys. Setelah sekian lama mangane iki blendrang iwak, endhog ning awak sampai mubat mabit munting ra karu-karuan. Perkara mangan petis ya, guys. Iki ngono wayahe nampilno sing panganan sing ngene iki lho. Suwegere pol gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wayahe ngisi kekuatan, guys. Tak sepilkan mbek Mbah Dok bareng lho baturku. Lho. Kayak ngene. Sarapan, guys, sarapan. Sarapan golek batur. Kok sing atas? Ya blendrang iwak nang mbok pangan yo. Kondi. Nek kate kok jek duwe iwak lho, guys. Sangat anu entek. Kok iso nek wis tak entek ndeki. Telu kae berkat. Lah sing kombone kombalong kae kon bangun wis kae. Jadi setelah apa, guys? Sik. Lah yo aku ngonto tok iki, Mang. Setelah sarapan, guys, dhisik iki duwe acara. Maksudnya di acarane ndih, Dik, duwe acara ki arep nyumbang, guys. Arep becek dhisik nggo. Ning Semarang, ning kota Semarang nggih. Semarang iki sebelah ndi dhisik gak paham, butuhe ya Semarang ngene. Lho, guys, tanggane dhisik, omah ngarepe dhisik sing toko kuwi kan anak iki entuk wong Semarang. Ya dhisik mbiyen pas waktu dhisik iki mantu Mas Agus kuwi pernah dibuahi, guys. Dadine saiki ndeke duwe hajat itanan nyunatno anake, dhisik giliran melok rono. Ki engko critane iki cateran elep. Ya sak meneng sak. Mantap. Ketemu sing dipangan penak-penak iki sak emplukan wis nyong ka ngono sing ngene. Lambung emak ngono. Nang tintang ndelok ngono. Ya metin kaya kudu mangan gas awet konggone waris wis pati kae. Lambungnya tapi alhamdulillah, guys, dhisik iki pernah yo biyen-biyen iki asam lambung dulu-dulu yo kumat. Tapi saiki semenjak dhisik mergawe rekoso ya ibaratnya ya rekoso ya, guys, tapi alhamdulillah malah gak tahu kambuh, gak pernah kumat, gak pernah kambuh lho, guys. Ya alhamdulillah tak syukuri ae nggih. Ndek mbiyen iki diluk-diluk masuk rumah sakit, diluk-diluk periksa. Saiki yo alhamdulillah iki jarang kumat, pirang-pirang tahun iki semenjak dhisik Prutrono ikut ning baon, ikut ning sawah, ikut ning ndi iki jarang umat. Tetap bersyukur ya, guys, meskipun buah piye-piye niki duwe apa jenenge riwayat asam lambung lah. Tapi sampai sekarang mam sambel apa iki losdol dhisik iki. Gak nek duwe sirikan ki pedes lambunge umat, nek tarae lara tetep panggah wis lara. Ya kumang bolak-balik di balekno ning awake dhewe ya, guys. Penyakit apa iki awal mulanya dari pikiran kita sendiri. Nek pikirane ayem, penyakitnya ya gak gampang muncul. Tapi nek pikirane semrawut, pikirane anu ya penyakit yo ngampeng ae wis kudu samplokan. Kayak ora titik nah. Titik ae. Aku nduk ngomong. Titik nang tak ngomong tak ketok titik sak. Mam titik ae. Oh ya kan titik saya separone nah separone. Aku warak. Kamu mbak terong. Apa lak ngono kowe? Warak iki yo.
tak mulai tak kok. Aduh, sampai usan ke atas ngene kok. Untuk ibu kok. Tak godhong empuk. Bindang. Pemerintah. Sarapan, Dek. Dek Dinda iki arepe iki jek pe masuk sekolah ya, guys. Lah rekreasi jam 3 para esuk ambek mulih lho. Saiki wajine mlebu. Mlebu, kemangke tak peso-peso tak pengen mlebu, guys. Soalnya kondisi yo kesel, capek. Bocah karipan ngono. Terus tak anu sak batur-bature pokoke nek prei yo do nganu prei kabeh lah jenenge kondisi awak capek kok dimasukkan aku ngono. Kok jek kon mlebu ae. Memang turu nglepos iki jarak kok gak tak gugah, guys. Jam 7 lewat barang tak umbarno ae. Lho jenenge kesel. Kok gak dipreni sedina. Mbah lha iya aku tak kon prei dhewe, diseneni yo ben aku ngono. Awak kesel kok. Nyumbang itu. Ayo guys, kok dilanjut nek wis tekan Semarang. Pak suwe ning sawah iki. Ape ngabuk pari. Lah iki sing arep rombongan buah ning Semarang guys wis do rene do semayan iki lho Mbah Mi, Mbah Tas. Anu ape nganguk Mbah Yem Mbah sampean? Jangan nganguk sedih lah. Jere Mbah Dok ndek bengi tak tekoki wis anu ndek bengi Pak Jan kae diparani udan kan lho Mbah. Udan kae. Aku tak adus jam 8 kok sak macake sak ngono sak jam sedengan. Tak gawe alis, Mbah. Iki apa dulure dak teko ndek mulih rek ora mak. Mbah kok enggak roh. Lah yo. Do ditelponi kabeh anak-anake. Ya ketok ngono ya. Wis. Siap guys dhisik. Sik, Mbah. Mbah yo, Mbah. Tak wae pateno kok wae wong ape sateran kali mana. Ngono wae. Lah iya. Cuk ketok ae. Udah saya nyampe hido pas mukanan sateran ning Kalimantan Rotinan kuwi. Lho. Lah yo batas mong roh mobil iki kegenan rene wonge. Lah mulane aku ndumure greg-greg iki. Dua jalan metu aku. Oke, cipok gedang godhog aku gowo lah memang. Kok nek ning jero payu banget ning mobil. Wes, persiapan ya guys. Mantap. Jadi ini cuma grupe ibu-ibu guys. Kok dhisik iki Pak Subuh tapi didadekno siji. Nitip karo dhisik. Ngono dadekno siji, tak angklop dadi siji ngene Mbah. Ora usah dhewe-dhewe. Apa neh? Cek ngenteni LP. Alhamdulillah mangkat guys, kayak LP. Wes siap teko. Kok elep akeh men iki, elep jurusan ndi iki kok. Iki sing loro arep sateran ning Kalimantan. Apa ini Semarang, Mbak Lis? Lah iki apa ning ndi sing loro iki lek, Dut? Lah iya. Kauman. Man berapa? Loh, lah Mbak Wulan ikut toh? Akhirnya gak ikut. Piye, Cak Uman pura? Iya, Mbak, sik.
Tak munggah. Paris ki ronda Anak jane rondo ngarep aja ngguri. Ya anak cilik kok. Bismillah. Lho aku pengen bantal lek lali ya. aku tak duduk sik. Bongrong. Mobil saya ini kok mana lho? Nek iki jajane bakso sih, Pak. Guys, alhamdulillah guys, akhirnya sudah sampai tujuannya. Sudah sampai di kota Semarang. Semarangnya Meranggen guys iki. Yo Mas ya, ngono Mas. Iya lek mana sih? Iya. Meranggen. Alhamdulillah, ya Allah ngene kok pirang jam ae. Jam 9
10, 11, 12, jam 1, 2. Iki jam piro, Lek? Jam loro pirang jam ae iki? 5 jam. 5 jam teko kene. Ada musik. Oke, kita pulang guys. Akhirnya jam 5 kita pulang. Sini direncana jam 8 jam 9, tapi iki mau Pak sopirnya wis ngajak pulang jam 5 sore. Jadi gak sampai bengi kok tekan omah. Iki wis bar lewat pasar. Pasar ndi, Mbah? Mang Meranggen. Bar lewat pasar Meranggen, guys. Nah, ini iki lho, menggok barang iki ya bener dalane dhewe iki berarti. Iya. Ngono lho. Lah iya, aku dadi sopir ngono boleh. Lho, Rono kok poleh anu biasa. Ngono. Makan sing kelarah kowe tak. Ngono. Mas Anton langsung menggok ngono kok. Alah, mbok aku terus dadi sopir Pak Suprit Ya iki yang ngono kan menggok rene mudeng. kalau kena kok kene menggok rene ora oleh. Lah iya. Sampai menggok. Ya di Suprit ta. Ora, kok sing ate dikatmu Nyonani. boleh ora kaprah. Salah arah. Sampai ngene Mas, sepurane ampun Mas, ampun aku sampai ngene lho. Lah iya. Tapi aku blek nek ning jero mobil karo rol kidul itu cepu kowe teko ndi ra ro mbakku. Mari yo ora tau metu ditokno. Ora itu langsung ke tukang nyoteng yang bodoh. Lah. Isane yo tukang nyoteng tok Lek. Manane nak anu ki Alhamdulillah guys, tekan omah jam 10. Lha lek mae urung turu Mbahku. Tek urung turu. Mbah? Tek gong turu ya ini. Jam 10 Mbah. Lah tek urung turu. Enak tamu? Heeh. Mbah Dami cek keri kono. Bareng sis. Lah mang montore Pak Edi kan rentalan. Jam 09.00 bengi teko omah. Terus udah mulai dhisik. Sing sapa? Mak Edi ki gak melok Mbah. Aduh duh, sikilku rek ngono Mas. Anu dingkulen. Ya kemang nek maten orang tak gugah kok wis tangi. Biasane tak agak mrih kok. Heeh. Biasane tak dodok-dodok. Apa kayak jagungan. Yalah, alhamdulillah guys, ya Allah sampai jam 10 kayak teko mah. Iki lho berkate. Suwe piye 6 jam perjalanane iki mah untung ora macet kok. Biasane tok ngrupukan ngono ki sing tanggule jebol kuwi macet biasane. Iki mang lancar-lancar aja, kita kok kono malah jam 8 jam 09.00. Lek Sesuk iki nanti apa nih? Mbah Pomo panen. Sesuk aku tandur ngene Mbah Marni. Sik tandur aku. Lho berkate guys. Roti garing. Jenenge ya apa ya ora ya guys. Toyong genang-genang roti garing ngono ya. Terus ki kerupuk kulit sapi. Kerupuk kulit sapi. Terus apa iki wong adoh sakmene. Terus iki enek emplek-emplek.
Emplek-emplek ki apa toh, De? Emplek-emplek ki Nogosari. Pesan suara jam 3. Nogosari terus. Lho, wis entek. Cetak grayangin ae, guys. Berkat iki, guys. Nogosari, roti karo kerupuk kulit. Yes, ngono ya, guys. Ki jajanku ke omah iki. Lah rupaku ki rontro iki lho. Ngantek cimol-cimol kuwi tak suwoploki perkara lara. Jajanku ke omah banyu bos. Ya Allah. Aduh, turu. Wis ngono ya, guys. Sesuk dilanjut neh nggih. Dinda turu. Apa neh keselen malah Dinda. Sing mlebu mecah pitu. Lah ya wong jenenge jam 3 para esuk agek teko ya. Lha ngono ya sik dikon masuk lho, masuk sekolah lho kok bangeten lho. Mas Arif sampai muring-muring. Jane iki piye, Di? Mosok guru kok gak perhatian blas. Jam 3 para esuk teko kok kon sekolah neh iki. Lah Dinda tak delok nang loe pos ngono tak gugah. Lah tangi turu ora digugah ngono. Jane sing ngekakno alarm ya muni jane, tapi jenenge mripat kadung dendet. Lah aku ya terus ngene lho, Nduk. Jenenge awak kesel. Engko nek gurune muring-muring kok aku sing maju aku ngono. Sampai tak ngonokno ki lho. Jenenge bocah kesel ki yo kudune ya duwe anu kok. Bocah anggek teko jam 3 para esuk kok terus langsung kon sekolah kira yo. Kumen aku kesel wong ning kendaraan ki ya lesah, kurang turu. Ndang Dinda teko bloko aku budal rek, padane ngono ya ora petuk blas ya. Yes, ngono ya guys, konten-kontene sesuk dilanjut neh. Aku kira ngakno ku lho, Mas. Maksudnya sing kaya Arfi, kaya ngono ki lho ora melok. Ijek kon bayar 350. Gak ya sakno, kadang ki kaya wong tuane ki ya cara mbayari BC tok kuwi ora mampu. 710 lho BC niku guys, 710. Lah urung sangune. Lah nek wong tuwek kur buruh-buruh kok jagung ngono tak ya mumpuni. Nang kaya buke kuwi ora iso tandur nek kok dhisik cah pekerjaan apa iso kok tek jagung. Sing sapa? Ndak tak WA ngono yo. Ya cek tak WA-ne, nek mbah gelem mbah ora tak WA-ne. Nek kotak jagung ndek iso, nek tandur kan gak iso. Lah ya wong sakno. Ya keadaan ekonomine yo nganu guys, marai iki yo ngopeni adike yo wis sekolah SD. San kakake sing barengane Dinda ki SMP sing golek dhuwit yo buke tok rek. Gak yo kualano jenenge bakul sosis ning sekolahan madrasah lho. Esokan minggu. Lah yo cek tak WA-ne Mas. Ya wis ngono ya guys, aku tak WA ibuke kancane Dinda nek menawa iso kocek ngene. Mas lali mantan. Ya wis ngono nggih. Matur suwun bolak-balik dumateng family online semuanya. Ya Allah. Apa ya Mas sing keri wek kumeng dek lali. Oh iya aku gak nggo ces-cesan ngantek lali guys. Yes ngono nggih. Konten-kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget buat family online yang ada di manapun kalian berada nggih, sehat-sehat selalu, panjang umur, diparingi lancar rezekine, diparingi lancar usahane. Semoga sukses semuanya tanpa terkecuali nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kira aku nggo ces-cesan Mas, malah mak plas ae. Cara keri ning Semarang wah.